Urip rasake kan sambat, Gusti Allah ora ngurusi dapur mudok. Selamat pagi lur, agenda healing dino iki yaiku gepok lemah alias mbajak sawah lur. Yuk rame-rame ditonton lur. Tutorial ngusungi lemah. Bah, gimana caranya ngusungi lemah dengan kandri, Bah? Dikabluk-kabluk. Dicek-icek terus. Terus tarik. Tarik. Oh iya. Torong. Ini ya lur, agenda bajak sawah lur. Jadi ya manual puo, uang nyatane gak ono alate, peralatan gak bisa masuk. Dikabluk-kabluk anggo pacul, ya, terus ditarik anggo karung, terus balang ke beng dua menggono ben dadi roto. Sing penting urip tetep dijalani lur. Rasakaken ngomong. Penting kerja. Gusti Allah ki yo padha wae ndurusi awakmu. Tapi nek awakmu kakean polah, kakean jalukan, Gusti Allah yo susu bosen. Nah, iki lur, carane narik lemah anggo kanrong goni alias kandri. Beruntung tanahe basah lur, dadine gampang ditarik. Ora abot. Hitung-hitung healing sekalian nge-gym alias fitness alias olahraga lur. Awak sehat kempringet tangan dadi kuat. Tarik. Semongko. Kata-kata Kang Toro. Urip rasake kan sambat. Gusti Allah ora ngurusi dapur mudok. Ladies and gentlemen, please welcome by DJ Yoga Remix. Kata-kata botong. Tarik Kang Roji. Aja wedi rekoso lur, mergo nek urip seneng kuwi berawal dari rekoso.